sating supena sumu suping rasa jati kok suarane kok ya apik men Mas Gareng ya. Nggih. Iki mau cengkok Jogja. Nggih. Terus cengkok Solo iso. Ayo Pak Bang. Nah. Karo golek konten terus. Oke, siap. Piye? Heeh, pangsulane kudu padha ya, rasa tinggae sing liya-liya. Kok mbok sake kok iso mlebu mati to, Le? Gamelane kok iso mandek. Kok iso mandek lho didhawuhi karo Pak Petruk, madhep rono. Kare dhewe sampean lak tung blak dem mlebu ning sak to. Kok iki gamelane iso mandek ngono lho. Nek mbok tokne ya iso urip meneh. iso Mbok tokke urip meneh. Coba tokno sing mateni bapak iso apa ora? Kok urip to? Tak mateni ya, Le. Hop, hop. ora iso Bedhok. Pisan kaswa. Hop, hop. ora iso Mateni cek. Padha cah cilik iki. ora iso Mas Gareng, Mas Gareng. Nah, pas gong ki reng, mesti mati. ora iso Ah, ora iso hebat. Paten ana, Le. Sing. Hat. Edian. Edian kok pinter men putrane sapa iki? Pae Nah, kena sar jangkrik iki. sepelan Kok pinter men putrane sapa? Pae Sonek gede dadi apa, Le? Mantri ngono lho, Sar. Mantri, Sar. Sing ngompani buanter ya sampean. Mantri. Mantri. Mantri apa? sontek Nyuntik sapa? bojomu Ora parang. Nek ya bojoku lek ya mbokmu, ya. Ngono-ngono. Iki aja akeh-akeh kok dikani Pak Kangkok. Nek digo konten, ya ta? Ora le. Kuwi seneni Pak Kangkok. Nek bahanmu ijek terusno ora apa-apa. Aja. Terusno. Iki sesuk arep melok lomba kan. Iki ora ditok kene-kene, iya ta? Engko anu apa kuwi engko ndak sing presane liyane juara. Kene jajal Mas Uncek. Nggih, pripun Pak De? Heeh. Pak De raimu. Kapan rabi mbok demu lho? Nggih, pripun Lek? Iki lho. Kowe iki ketok sik cilik, anakku ya cilik. Iya ta? Jenengan ketok tuwek. Hak ya cek. Nek apa jenenge ketoke kowe iki ya? Ketoke kowe lak dalang apa dagelan wis bola-bali mentas. Nggih. Kowe iki ketoke no ora waras.
Kok ora waras pripun lho? Ora sehat. Sehat kok ora sehat Tak lho. takoni. Anu namine sinten, Dik? Danang. Dalemipun pundi? Madiun. Genah ta. Sampun sekolah. Pun. Nah, desa kowe. Bre, Amine sinten, Dik? uncek, Pak. Namine sinten? Uncek, Pak. Daleme pundi? Arang Pandan. Mana? Hah? Lah, ngebudek kowe. Genah budak. Budek iki budek piye to iki? Namine sinten, Dik? Danang. Namine anu daleme Madiun. sampun sekolah. Pun. Genah. Tok. Lah, iki namine sinten? Uncek. Ah, sampun sekolah. Lulus pun lulus. Pun kagungan garwa. Ampun. Mana? Hah? Lah. Ngene kok mbok jak terus to Mas Kangko. Mas Kangko ora sehat lho iki. Lha ngono ora sehat kowe ya ora sehat lho. Lah kok iso? Lah takon ora cetok. Piye? Ora sehat piye? Ya, iki pinter sing cilik. Nah, aku tak kene ben ketok cilik. Ya. Namine sinten, Mas? Danang. Danang. Kelas pinten? Kalih. Daleme pundi? Madiun. Nah. Sik bojo karo mlangkre arep bojo tos iki kok. Wis cilik iki tuwek iki, kowe ngene bojo tos. Aja lho. Saiki jenengan. Heeh. Namine sinten, Pak? Yogi Bagong, Daleme pundi? Mediun, anakku loro. Rencana regaine. Sing gedhe kuwi tak sekolahke ning SMKI sok ben. Nek wis lulus engko tak kek STSI, sak isi. Lah adike iki sok ben ya arep nututi mbake. Iki engko rencana iki ya arep ajar mayang. Nek wis ajar mayang arep nari. Suwek raiku dhewe kok. Nah, ngono lho. Wong aku sing takok kowe ya ora cedhak sing tak takokke apa lho. Lah ngono. Kok kono lanyae ram. Lah iya, ngono lho nyambut gawe ngono lho. Aja makan gaji buta. Umbar kabar wis meneng ae. Nggih, Ning anu Mas Bagong, dawuh. kula ngecek teng wingkin ningali Pak Eko wau sangat kerenan penggalihe mirsani Toledanang anggene joget. Oh, Tenan kuwi. lho kok saged? Nggih wong nganti keplok-keplok nganti gumujeng tegese sangat terhibur dengan anak jenengan nggih Mas Danang. Mula aja kuwatir engko. Kenapa? Ya ora ngapa-apa. Alah, mbok dicethakke ngono ae. Anak rene nggo anu alat ngemis ngono ae lho. Cek omahku adoh lho ya. Omahku adoh. Aku toko kene mbok miskin nggih. Rumangsamu ambak iki kondisi pandemi kaya Pandemi. ini. Aku mbok miskin iki aku. Lah miskin apa ora? Aku ki ora duwe apa-apa nek lho coba miskin ke. Rumangsamu apa ajarana Mas aku sok lali. Ngendel-ngendelke. Ngendel-ngendelke kowe. Peh omahmu kene. Peh omahmu kene. Saktimu sepiro lele. Saktimu lele. Tuban kok lele. Ora Mas. Kuwi ya. Ora Mas. Kok ngawut to Medion kok Tuban iki lho. Medion Pak Petro. Kasektenmu sepiro? Kasektenmu sak pira? Ngombemu? Ngombemu ya Apa le susu? Susu. Aku ki lho, Aku ki lho banyu aki. banyak oh roblok doli no Mas. Ketok suwepel ngene. Ketok suwepel ngene model iki. Panenono. Panenono, ayo panenono. Bahuncak. Baunjak. Apa to le? Awakmu cilik. Awakmu cilik. Sapa munggon letongan. Sapa munggon letongan. Nek kuwi tenan le aja nek omongi. Wek ora wedi panjenengan ngono tenan. Rumangsamu apa? Rumangsamu apa? Kaya kendel-kendelo. Kaya kendel-kendelo. Tumpakmu lho apa? Tumpakmu lho apa? Nah. Nek kowe paling sepeda motor. Apa kuwi Pak becak? Numpak becak. Mentok-mentoke mobil. Mentok-mentoke mobil. Bapakku ki lho. Anu gareng iki lho. Ngobong. Boleh parkir piye? Aku Ora wani. Iki ora wani. Aku arep muni ora mentolo. Bapakku ki lho iso gareng. Iso gareng sing iki ora melu-melu lho. Dene lho, Le, Danang. Danang tiba. Prisa kalih Bu Kesi pun prisa. Favorite Mbak jenengan to? Madhep. Mbak Ayu to? Nggih. Madhep teng Bu Kesi. Salim. Aja sik, Bu Kesi. Bukesi. Sungkem kula. Sungkem kula. Panjenengan swantene sae. Panjenengan swantene sae. Dasare nggih dosen. Dasare nggih dosen. Panjenengan ayu kula seneng. Panjenengan ayu kula seneng. Seneng kalih suarane ngono. Seneng kali suarane. Nah, ngono kuwi. Buka sih. Bukesi. Njaluk dhuwit.
Njaluk dhuwit. Ora oleh karo bapake ora oleh, ora oleh. ampun. Dadi wis sumpah bapake wis bapak sing sumpah. Mah, iki ketake wong loro ki miskin karo kabeh to iki. Ora. Kakang Adi. Aku sing belani. Ora ngono sik. Napa? Kok Bekasi kula njuk dhuwit ngisi-ngisini. Parian. Kok getak nang. Parian. Tuku panci karo arit. Tuku panci karo arit. Bekasi njaluk dhuwit. Padha lho padha. Padha kene. Wit, dadak parian. Sorry lho Le, mbok seneni. Oh alah. Le, Pak Eko. Pak Ya. Eko, Pak Eko, sungkem kula, Pak. sungkem kula, Pak. Alah, Pak. Alah, Pak. Pripun niki, Pak? Pripun niki, Pak? Bapak kula Bapak kula. manukipun kadol sedaya. Gak ora do. Mono ora do rene aku. Wong wis tak WA api-api halus-halusan. Mbok dolan ngulon to, Pak. Walah umum keadaan aku lak yo ngono. Iya. Lah kok langsung nunut abahe. Aku wis merintir. Lah iya mula kuwi. Timbangane ning Madiun beku jenengan. Lah iya. Nek medonyo apa? Lak yo ngono. Lah iya. Heeh. Beku kok es. Es banyak. Ngono lho, Sar. Kowe iku suwi kowe iki. Ayam nggo raup. Elak. Nggih. Nembang ora Le? Nembang pisan, nembang pisan. Ah, Pisan. Ki pinter joget, pinter nembang. Nah, kae. Sinten? Oh. Mas Bagong to? Oh, ya. Nah, saurunge si Danan nembang, Nggih, suluk Bapak. kaya Pak Nom Suroto, masalahnya sampean yo dalang, tapi sik kondang dagelane timbang dalange. Nah, Dagelan yo ora kondang. Nom, Napa? modelmu aja ngono lho, Nom. Nyeluk nom ngono kaya bojoku lek Mas Kangkong biyen. Nom, wah tumpakmu RJTR nom ngono iki. Nek SMK selalu aku kuwi pancen. Nah, nggih. Nam-nom. Bismillahirrahmanirrahim. Aku wis dadi kakange IP lho, nyeluk aku petuk iki. Sik nom ngoten. Lah sik. Piye Nom kabare? Nom dasmu, aku kakakmu aku. Barang ngerti nek saiki dadi bojone adikmu sampean piye? Hah? Biyen lak yo kanca. Kanca. Ya nek hubungan ra ketang piye-piye nate srawung. Sawung kono kerawitan aku pedalangan kan yo tau petuk. Tau petuk. Bareng saiki dadi bojone adine sampean. Saiki piye perasaane sampean? Biasa. Mosok biasa. Biasa. Mosok biasa modelmu wedi karo bojomu to, Mas. Kok ora los kok biyen to kowe iki? Ayo Iya, mau penting aku. gawe Pak Anu sing dawa sapa ti? Abah Iya. Kiro. Abah, Suluk kaya Pak Anom abah Suroto. kersane. Nyongo. Odo-odo kok pandangan. Oke. Liwat langening kalangyan aklar bantam muncar tinon lergonang surem sorote tanpa kasor lan pacoring purnamengga ono Ela nyuwun tepuk tangan nggih. Niku yen Mas Bagong mboten bener-bener ngefan utawi tresna kalian Pak Dianom Moka. Nggih. Mila nggih kula nyuwun para seniman nem-neman iki nggih ndedonga supados Pak Dianom tansah pinaringan sehat, kuat panjang yuswa. Amin. Gentos putrane, Pak. Lah nggih. Kowe yo iso suluk pisan. Iso. Wo suluk kaya bapak. Suluk sik. Yogja. Yogja 6. Yogja. Suluk Yogja iso. Mugi-mugi. Yogja apa Prambanan? Pancamarwamureng susma Yes. sinus maya winaya ing asebe sini imban talang ing kalbu pambakaning warana tarlen saking layap-liyaping aluya pindha pesating supena sumusuping rasa jati
kok suarane kok yo apik men Mas Gareng ya. Nggih. Iki mau sing kok Jogja. Nggih. Lah terus sing kok Solo iso. Ayo lho sing dawuhi. Enten request kan ngremo. Sinten Rega. Rega. Oh nggih. Anak Jawa Timuran ya enak kok. Wah iki dadi. Ayo bayangke. Yogi kan balung. Iya. Ngapa? Tak idon mlonyoh. Ya. Iki kok Dawuh saking abang. minangka daya tarike cah bocah-bocah saiki men ya gelem sinau budaya. Leres. Karo ben berkembang ngono lho kan saiki daring to, Reng lan Mas Nujak. Nggih to, daring bocah iki ben mengembangkan kreasinya. Nah, ya sakne kaya. Kasih semono iso. Lek Nan. Kelas piro sampean saiki? Kelas loro. Kelas luar SD. SD. Ya. Yuk, ya mangga. Ya. Ya. Kedai ditoto. Remong Jawa Timur. Ya, maka. Ya, Remongan. Ya.
Jos, tepuk tangan para kadang, wilok lele. Sip, sip. Niki nyuwun komentare abahe pripun? Kirang pripun pun sae napa dereng Abah? Baik. Jeran pun top to? Nggih mang sae mang paringi dhuwit to, Bah, ora mung tap-top ngoten tok. Wayahipun. Nggih. Wah, elok iki generasi penerus ngenten niki. Iki tutune abahe kok. Wo, iki mau diparingi kendang Jawa Timuran. Kowe hadiah kendang malah lho. Lah petabrukne kowe. Ampun to, Dede. Nggih. Nggih. Karo aku nek ketok piye ngono to iki. Bocah manis ya ngene. Lepat nyuwun pangapunten, Nggih. Mas Bagong, Mas Derek, Mas Petro. Ampun pun riyen lho. Nah, Ampun pun riyen. sebabe. Lho, niki mbiyeng tasih teng Sragen, Eh. 2 malam. Oh ngaten. Mangke langsung pinarak teng griya kula njaten. Oh nggih. Nggih. Anu napa nginep kene jenengan? Nggih, nginep nggih kula. Nyewa. Nah. Gawong. Nggih lepatipun pangapunten. Sami-sami itu Le Danang, selamat sukses ya. Nggih. Semangat terus. Jenengan generasi handal. Calonnya pokoknya lek dipupuk dengan semangat dan juga berdoa, calonnya jos luar biasa. Amin Om. Amin. Om. Pangestunipun. Iya. Ingkang kula nuwun, Wah. mugi-mugi kula saged kados jenengan. Amin ya Rob. Aja mung padha ning taruna kuli bapa ngono ya. Mula Ora iki. nggih matur nuwun. Nggih. Anu pangestunipun Mas Kangko, Mas Nggih. Yoyo. Kula tak mandhap. Nggih. Dagelane suwenengan. Nggih, nggih. Mas Gareng Trawalan. Nonton niki pun apik banget, malah seneng kok niki. Enggak. Pun nonton niku tok. Nggih. Nini nonton. Mas, aku manut aku ki latah. Nggih, matur Nggih, nuwun matur lepatipun nuwun. pangapunten. Nggih. Matur nuwun Pak Dik, ya Ki. Nah. Nggih. Wanci kula paringaken dumateng Mas Gareng lawan Mas Uncek. Nggih. Mbok menika enten mamundhut. Hah? Rek. Dok, wonten niki wonten ingkang lumantar WhatsApp. Cobi kula bukake. Nggih. Ya. Iki saking penggemar wayang mbok menawa padha midhangetaken lan mirsani. Nggih. Niki wau Ki Sapa? wonten dawuh saking Bos Tarno. Nggih. Kentut salam kagem abahipun, Abah Irun. Nggih. Biasanipun komen nonton channel panjenengan Abah. Nggih. Bos Tarno Tania Jaya Tanjung Priok. Nah, niki saking pepunden kula. Nah, iki wingi bar telepon aku, Mas. Pripun? Jer Ki Anom Dwi Jokangko dan Ki Cahyo Kuntadi mantap garapan malam hari ini. Terus bangun kreativitas super untuk pedalangan modern. Nah, nilai A+++. Regards Profesor Dr. ENG Imam Robandi, Ketua Dewan Profesor ITS Institut Teknologi 10 November Surabaya, Mas Petro. Lah, Matur nuwun apresiasinipun. pun apresiasi ya, kalau ini pun telepon kula wis sawetara gayeng lek rembug suwe. Perkara wayang. Mereka saking Mas Utowo ingkang papan wonten ing Amerika Serikat. Nggih, Mister Tawa nih. Nggih, Mister Towo. Selamat malam Mas, sukses selalu nggih. Saya ikut mendoakan kula libur Minggu pagi di New York. Berarti di sana pagi ya ini. Kula tidak salah ingkang panjenengan agem menika batik tulis Wahyu Tumurun. Oh, nggih. Nggih, sembah nuwun. Pun pas sambil lihat dua dalang kundang matur nuwun Pak Mister Sutowo ingkang wonten New York. Nggih. Ugi saking Mama Arya Sena. Ki lurahe BWKD, dulur-dulur via streaming Pak Eko. Hirbowo, Biono, Kuncung Melati, Naila dan kawan-kawan. Dengan ucapan keluarga besar PWKD family mengucapkan
Happy birthday buat Bunda Tatika, Bapak Eko Mugiono. Bunda Tatika ulang tahun yang ke-37, semoga panjang umur, sehat selalu, request basa mata. Banyu pangenan. Ugi ngaturaken salam matur nuwun dumateng kadang-kadang Sencaki Sutresna Cahya Kuntadi. Kula sampun nekseni piyambak menika ucapan ingkang berupa karangan bunga kagem Ibu Tatika sampun mapan wonten lokasi wayangan. Sukses untuk teman-teman moderator kasih dan Pak Yujo dan kawan-kawan. Matur nuwun. Nggih. Ya, sing diatur ya apa? Anu iso Umi Habibah karo Mayang loro gen anggo ben rata warangganane engko Banyuwanginane pasrahke dita kuwi wis kok Banyuwangi. Ya, jajal ngadeko cah anu kumbak pangpak yo bendange yo kumbak pangpak. Mas Parjono, terima kasih. Pak Wak Samijo BBKT, terima kasih. Uga saking Mas Ngadinu Pondok Ungu selalu monitor. Nggih, matur nuwun. Ugi Mas Yoko BBKD nderek mungon ngaturaken sungkem kunjuk Pak Eko Mugiono. Nggih, matur nuwun saking kula Pak Yoko. Purbanan cah loro. Niki dawuh napa kangge adik-adik kekalih menika tembangipun Bapak? Monggo, lagunipun senengane Pak Eko Mugiono apa Pak? Iki gen rundingan dhewe lho Kang Gareng. Klangenane Pak Eko. Iki lagune Biasane iki sing diwun Pak Eko ki tembang kangen biasane. Nanti mbok. Ya wis kuwi, Bang. Oh, niku. Ketinggalan saiki gantos podang kuning kok. Apa iya? Jam piro? Ngomong. Diaturke tembang kangen sing gayeng. Cah loro. Deh. Bawani ora, Reng? Ya, bawani. Kagem bawa Mbak Umi. Sing penting jam 1 selesai. Ya. Dalam Mujiwat. Nggih. Mujiwat. Wah, sen lah saiki Pak Eko kersa sing halus-halus barang ya. Mujiwat senengane anggar mesti biasane lek nyuwun mujiwat mesti mak clorot 1 juta lho. Biasane. Biasane. Ya niki dibawani sik. monggo Mbak Umi. Umi karo Mayang. Umi Mas yo. Yo. Mas Mos tikaning Uga iki muridku utawa adikku Mas R Akbar, salam ya rawuh saking Nganjuk Pak Eko yang badhe jenengan tanggap binjang niki mriki. Wis salim karo Pak Eko. Salim porong. Oh, salim sik karo nyuwun panjer. Oh. Kuwi lek Mayang persis aku kuwi. Wah iya, tegese apik ngono lho, nek sineroke. Yo. Manu kanggo jiwa mawe reseping hati. Oper Mbak Mayang. Ya. Salam budaya
mugi-mugi seniman enggal nyambut gawe kados wingi. Amin. Salam Mas Yoyo, Mbak Kesi, Mas Kangko niki nobar wonten griya kula saking Pak Parjiono Purwodadi. Oh nggih. Kali anu terima kasih kepada Tonggo Teparu terus. Wah, betul, Nah, karo Pak RT, RW, Pak Bayan dan Pak Lurah. Margane iki lak wis apa jenenge PPKM mikro. Betul. Nah, kuwi. Lah terima kasih kepada Satpol PP dan Pak Kapolsek serta jajarannya yang telah memberikan kelonggaran untuk Bagong nyambut gawe nang omah. Nah, betul. Maknane mikro sak kabeh wis dipasrahke marang bapak-bapak RT karo RW munggahe nganti kelurahan. Borong anggene Murba Pasisa lak ngono to. Betul. Nah, saiki ketua Satgas ning desaku ya Pak Lurah. Iya, betul. Lah ning RT ku ketuane ya aku RT kok. Weh, kowe RT ya? RT pamer. Yo, RT kok sesasi ping 3 entuke. iya. Ya. Ngaturake panuwun marang adik-adik mahasiswa khususnya isi Surakarta jurusan pedalangan sing kepareng lumpuk wonten ing Sanggar Dwija Laras mriki. Nah. Oh. Oke sing dorene, Truk. Maka ngulir-ngulir iki ya Dik Sinung ketok kok kene. Ah, jos. Nggih. Oper, ayo. Ngilang rasa kang Dari Genjik Semarang salam untuk Bos DG Channel. Wah, iki Sultan saking Sragen. Waduh. Naila TikTok nggih. Nah, yuk. tresnaku sundul Pak Bayan Kanten, matur nuwun Pak Bayan yang sampun monitor kula kalian adi kula Ki Cahya Kuntadi. Nggih. Yuk, lanjutno langgame. Mujiwat. Lanjut
Terima kasih kagem Mbak Umi Hafifah karo Mbak sapa reng? Mayang Anjarsari. Nah, Mbak Mayang ugi dumateng sedaya kru Dwija Laras sing sampun kepareng nyengkuyung. Nadiyanto sing dalang iki ya ora mung Mas Kangkok klebu kula sing ijen tanpa ruwang-suwan parandene nyengkuyung. Wah, luar biasa ora dibedak-bedake. Klebu kru sound system nggih luar biasa Mas Kangkok. Wes elok temenanan. Lah ya matur nuwun karo Petruk kuwi disilihi mixerku bosoke ndek iki. Wah ya ora apa-apa iki perlu istirahat kuwi. Ya. Kecapean mixere, kecapean. Nah, lan iki bisa menjawab pertanyaan lan penyuwunan saka netizen telu. Bab apa kuwi? Oke sing do nyuwun request sok kapan Pak Kangko karo Pak Cahyo iso satu kelir berdampingan mayang bareng. Sing iso jawab ya mung Pak Eko Mugiono SDB. Wah ilah nggih. Mergo ya nuwun sewu ora perkara ragate, tegese persiapan proses ngene iki ya luar biasa. Oh iya. Mambengi sampean sik iso mayang gitu. Kula ambak ning omah ora mayang ning ya ning ngarep laptop piye carane nyusun adegan men iso menarik. Aku ya iso ngetokke apa kabisanku, sampeyan ingin keprigelan dan lain sebagainya ya iso ketok. Ngono ngedom adegan ki ora gampang. Oke. Terus maksudnya ora njaluk aku ora njaluk ngono kuwi. Ora njaluk ora. Ayo. Sing penting ya kuwi yen karo dulur ya nun sewu ndelalah kok karo Mas Kangko niku anu Pak Eko. Pancen rasane wis dadi siji mergo ya tunggal kulit daging. Tur ya kesuksesan salah satu dalang adalah kesuksesan bersama. Yen bubruk salah siji, remuk salah siji, kabeh melu ambruk. Lah niku sumpahe ngoten niku. Mula ya anane mong ki nemong ngoten niku. Ambak Mas Kangkulan pengrawite kulino garapan milenial ning nyatane tak jaluki eling-eling ya gelem. Lah ngono kuwi jenenge saling ngemong ngono kuwi. Iya. Rumah saku wis do lali eling-eling ya pisan. Lah mula ya terus dieling-eling. Mula ya sing ngerbak kuwi ya luar biasa Mas Mahmud kuwi. Apa bingung peralihan nggih songo apa dhek sangsaya dalu. Ngete aku kuwi wong dulurku Rembang elek ngandani kowe rasa aneh-aneh ya sing penting kowe iki ngetokne kelinci ucul wis paling po ngono jarene. Aja lames dan sebagainya ngono wis atur. Mergo ya sederajat sepangkat setunggal sebilik-bilik. Dalang kuwi duwe kreativitas dhewe-dhewe. Cara wong dodol kuwi duwe pasaran dhewe-dhewe. Aku sego pecel Mas Kangko soto. Sing seneng soto ya padha dahar soto, sing seneng pecel ya dahar pecel. Lak ngono to. Oh ya ngono no, sak omah kudu beda, Tru. Betul. Aku ngene, kowe ngono, bapak ngono kae. Kan wekasane sing ndaping ora bingung, aja nganti bapak karo anak, aku karo dulur terus rebutan tanggapan. Aja nganti. Aja nganti. Dulur kudu rukun. Kudu rukun. Mas sinamadan daya dinayan. Betul. Kan sedemo anu ora tak tapuk sisan ora. Lah iya, ayo nganterke apa neh? Ya Mas Gareng. Anu no, Bu Kesi no, aku kangen karo ya Budita engko keri nggon Banyuwangenan Budita. Karo Bu Dwi, ayo sambung wanci dalu karyane Mbah Kong. Yo, Bu Dwi, ora mek slegrang-slegreng. Loh, kuwi tuan rumah terus mau jane arep nyinden ki mau. Karo Bu Eko aja nyinden, jangan sampai nanti saya di sana tidak ada teman. Ning ngene ya, aku memberi apresiasi lah oleh to, Reng. Oh, aku napa ngamati cara juri utawa nonton sampean wis suwe. Ning bengi iki wayangane beda. Bareng ra disindene Budri kok kowe tok le semangat iki sebabe apa? Lah kuwi kudu ditanyakan. Kowe sing salah mripatmu lek mu nyawang terus. Kok iso? Aku iki kurang semangat ngene iki. Iya. Yo, Bude. Yo, Budwi, ayo Budwi. Bu gelar yo. Yo, ngadeg. Yo, iki padha-padha mantune Mbah Sukron. Adu sorot. Yo, banter-banteran entut. Ayo. Bu. Iki lek bawane lek wis ana to, digekne Mbah Kong ta wingi. Jas. Bojoku jer ngilang-ilo Gong saiki. Ngopo e? Saplake di WA wong Pak Anu Budwi kok sakniki rada putih rupane. Ngilang-ilo terus. Saiki ayo ngadeg, Bu. Ya padha karo Bu Kesi kuwi. Lah ngopo? Diparingi ageman karo Bu Tatika to, diparingi kado. Dinggo ngarep kaca dipoto, dikirim ning IG. Enek sing komen, "Wah, kaya SMA." Wah, suwenenge ra umum. Monggo SMA iki sampun manak akeh.
Karo mau ya aku dipameri karo bojoku Tru. Apa? Dipameri kudung iki sing nukokne Bu Tatika, kudung sing dienggo kuwi. Wah ya, kon kaya ngono le tresna karo dulur-dulur seniman. Ayo. Ayo. Dandang kula nek ora karo Bu Dwi. Bojoku saya lemu ya, Tru. Heeh to. Heeh. Ya tegese ayem, sehat. Aku wis ora perkara wujude ning bobote iki kok rada tambah ngono. Ah iya. Ya nek pancen ya ngetok-ngetoke ya dikayani karo bojo ngono kuwi. Ah iya. Lek bojo kuwi pancen tak kon anu kok prihatin kok. Ya mulah saya kuru ngono kuwi. Wis ben rasa ditanggapi. Jarki. Rasa digagas. Ngopo aku omongan karo penonton kok aku ora ngerti. Etok-etok ya ora krungu. Betul. Heeh. Coba-coba coba. Manipun Cak. Nun. Bojomu ya iso nembangane iki, Cak. Saged. Weh. Unek-unekke kula. Weh. Reng, bojomu ya iso nembangane iki, Reng. Monggo teruske Bu. Ambil bojo ding kuwi. Jenengane kok terus gugah macan turu. Ampun ngrembug bojo, anggere ngrembug bojo pucet lho. mboten lelakon adile dilampahi. Lah nggih to. Yo, yo Bu Kesi. Saking Raka Mas Sri Kuncoro Brimob kanthi dawuh sukses ya, salam buat teman semuanya, semangat nggih Mas, matur nuwun. Saking Raka Mas Kidalang Ikswan Greng, nah, luru berkah lumantar budaya. Yen mboten lepat kata mutiara niki dicetuskan oleh adi kula nenggih Mas Wijasena Yuli Nugroho. Sing bengi iki ya ketok ya rawuh, matur nuwun. Nggih. Hayuta sambung rasa nanging wanci dalu tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung serana piranti. Yuk Gambarmu baleni
Kaya mesok setelan lho. Sing mbok waca sing ndi? Balani. Dik, rak lu. Gambarmu. Balani. Mboten cobe mboten sak bareng setunggal-tunggal riyen. Mai pengen bareng iki. Padha kowe ora ngerti aja lek kuwi ora bareng nesu kok. Nesu iki. Alah, engko sik to ngono. Masa etan kulon terus teleponan nggonamu wis urung ngono. Yo. Gambarmu Masuk. sing gedhe pangapuramu kang mas papujanku jantung atiku sambungku mong wanci dalu ngrubit dasaremu kelawan Kang Mas Kang Mratiti saking murah lestari mong bayangke ramu atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki ngaturaken panuwun dumateng Mbah Sukron ingkang sampun paring modal wujudipun tembang tumrap para putra-putra lan sedaya para generasi seniman seantero Indonesia. Ya. Yuk. Mendah boya yen to situ yen lan Bangunnya Mas Toh. terus bisa nyerah Ayo Jai Bang. Berdua, ya. Kor berdua. sing gedhe pangapuramu kang mas papujanku yen atiku sambungku mong wanci dalu ngrubit dasaremu kelawan karemu kang mas kang Pratiti
nih Mbah Sukron jos. Ki ana pamundhut terus jian. Ya. Pak Dasari, Batang, Tumut, hampir sani Mas Kangko, Mas Cahyo. Nggih. Rukun selalu kalian Mas Kuntadi. Nggih, siap. Ugi saka Mas Sutowo. Nah, iki salam budaya. Salam untuk semua nggih dari New York. Minggu siang melihat sampai selesai niki Mas. Nggih. Mboten beranjak Mas niki lihat duet podo pinternya. Waduh, nggih. Kuncup Melati, nggih. Assalamualaikum waalaikumsalam. Wilujeng dalu Pak nggih, wilujeng dalu. Salam kagem kanca-kanca PWKD, DKC KPK ugi SKFC. Lan ugi sedaya komunitas sanesipun salam sedulur selawase. Nah, nggih. Pun tek. Napa lagune? Lagune Banyuwangenan Mbak Dita anu jumeneng. Ayo Sak Mas Gareng dijogeti Mas. Nah, ayo iki. Sing dereng kewaca WA-ne nyuwun pangapunten. Ya, saking okehe truk. Ya, harap maklum mergo ya sing diayahi akeh dalang niku nggih. Nah, ya. Punten nggih. Banyuwangenan anu gerajakan Banyuwangi tanpa bawa. Nah. Ayo Mas Unjak, Mas Gareng dijogeti nggih gerak imune gen naik. Oke, Pak E. Ijen niki Mbak Dita. Nggih. Mboten kalih Mbak Rini. Mboten, Mbak Rini mengke bar wayangan. Ning kula kaya entuk tombo kok sore wau klenengan krungu suara Mbak Rini walah luar biasa. So ngik walah. Cocok. Ces lho suarane iki tenan Mbak Rini. Ya jaman semono asine jenengan lak tumut Madangkara terus Mas Kangko telepon kula. Mbak Rini jaluk. Yo ngono kuwi. Silit. Iya. Niki jogete niki. Oh iya no, jogetin Banyuwangen kudu pitik-pitikan. Nah, kowe dadi mintine cek. Uthuk. Pitik-pitikan nok minti. Nyosor kono apa? Yo, pun aturaken. Coba apa langsung? Langsung mawon. Langsung. Oke. Ya, yo. Garajakan Banyuwangi monggo. Dados. Mama Arya Sena, kanca-kanca BWKD, DKC KPK, SKFC, uga Sencaki, SKCK sedaya moderator. Ayo. Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon kang negani yang
Kesirian